Oh, iki rek. Endi? Iki. Maksudnya iki tembang sing dhuwur iki. Ah iya. Sinawong resmining pidun sinuba ora mendhi ta, Tru? Wis kowe ora iso ora sang nyuwara ngrungokke. Ah iya. Apa latihan jet neng kene? Kubu kok jet. Atuh merapi wayang ra jet. Enggak. Bagong tak ajar kowe. Aku ki melu ngampet malah kepentot e. Heeh. Aku ki melu ngampet si ayo le ngampet ambegan ki malah mandes ngono. Asem tenan. Oh ngawur ora. Oktav ngono kuwi dhuwur tenan. Terus wah jan luar biasa dhuwur banget mogong. Edan tenan berarti sindan-sindan ki sok nang lahir ki rasa ndadak ngeden. Oh. Lah kok ora ngeden kon nembang kuwi wae. Ibu peranganu profesi napa? Kula sinden. Wah niki nembang pangkur Semarangan. Dokter kari nadai saka ngisor kae. Sinawang resminan kita. Bus. Metu. Dolopku ki nek nganu apa jenenge dolopi saru gak aku sih. Ayo. Mancing-mancing elek. Heeh. Maune nang kono terus medhun ndak ra entuk bakmi. Ayo. Ngerti kok aku wisan. Begitu ana wong sing gawa bakmi langsung dhek medhun nang gamplang. Ha iso ra entuk bakmi nang kene. Pahit. Ameng dolope kok ya ngelih. Ha iya ngelih. Iki angel tenan iki. Ora iso sok belajar ya, Nak? Heeh, jan. Ku nek iso mentit aku seneng tenan. Yo, gawe. Luar biasa nek iki iso mentol-mentol ya, Tru. Heeh. Awi nek ora gulu apik, nek ming gulu kaya kowe cendhek ngono wis ora iso bakal iso. Ngece Prastiwi berarti ya. Nek iki gulu cendhek. Jaman ayu urung muncul. Prastiwi iki wah ngebabaki jagat. Saben ana rame-rame uyan-uyan Prastiwi ana. Saben ana klonteng-klonteng Prastiwi ana. Saben ana glodak-glodak Prastiwi ana. Ngendi-endi Prastiwi saiki iki karang dunia ini berputar. Dunia berputar ini pada saat suatu ketika Prastiwi pada tahunnya yang dulu itu berada di atas, saya mulai turun, bertambahnya usia mulai medun. Saya ini muncul sindan-sindan nom-nom kuwi aja ngece karo sing wis tua. Mbiyen Prastiwi iki luwih ngeri. Terus nyaut tali panggung terus padake Tarsan ora. Terus sing teko kirek-kirek. Balane kok kirek. Wis ben. Dek nek nang iso terus ben, aku ki mung dadi nganu kok bahan tertawaan kok. Kene suruh sapa kae. Ayo. Tak tiba ora kebenaran arep dadi iki ora dadi arep kepengin dadi iki ora dadi ming magel-magel tak ane ra ya sak ora-orane ayo sing kakung piyaga kondang sing putri sinden top mangkat ya numpak mobil dhewe sing mobil ana anomane to. Malah aku tahu ditakoni niku anggotane to mboten niku pawang munyuk aku ya.
Bawa mobil apik-apik kok gambari Anoman. Bawangmu. Kalau wis sing wedok senenge rajang-rajang. Sing siji sedan. Wah, ya ngenome. Suarane mah brung-brung. Kenalpote kaya pipa patang ding wae to. Aku semelang nek digas nek metu teleke. Masa numpak mobil dadak mandek nimpal. Ora ana tangkine nek nyedot aku yang. Ayo, yuk. Ya ra iso rasa to, Gong. Aku suwe-suwe mangkel karo Bagong. Apa-apa kok dikomentari lho. Apa lho sing terakhir iki mau? Agemeng aji. Tibake apa, Reng? Tibake ya kuwi ing Winastan. Yen lambene elek lah. Anu, lali janjine, Tru. Nglali kok lali ora nglali. Mangga dadaske. Ya. Oh, goro-goro iki lak gawe sing gumyak-gumyak. Ana sing nyuwun grompol. Wes, engko nek keremet sak dompol malah ngrekoso. Oh, yo, mong nantane iki. Suwe iki werna-werna. Monggo kowe ora catet. Ora dicatet lho, Tru. Ah iya. Ora dicatet. Langsung kangsenan. Piye iki piye? Loro ciro loro. Loro ciro loro nek cara ndanduk ora sok diturake to. Dandung tledit. Ha iya, banyak yo apik tenan. Oh, Bapak. Monggo kancane wis do nyekel tabuh kabeh. Dikira iki mak jeng ngono kok mak nul. Sing jeneng nangani karo bocah kuwi ora apik. Mengko ndak bocahe saya wani. Ngono. Ndak wong tuwa dikira ora prayoga lan ora becik. Nggih, Pak. Aku iki janjane ora arep ganggu lehmu padha gegojekan. Oh, lah sebabe napa kok Bapak rawuh mriki? Kudune Bapak ming ngawe mawon kula wis sowan teng Karang Kadempel ning kok Bapak kok malah rawuh wonten mriki. Aku kuwi mau gletak dhewe ning lincak ngarep omah. Nggih. Ha kok dadi aku ngimpi? Oh, ngimpi, Pak. Iso. Ngimpi napa, Pak? Ngimpi apa, Mir? Wis sopan kok. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ngimpi apa, Pak? Arep tak kandhake engko ndak kowe do wedi. Ning nek ora tak kandhake lah kok ganjel ning ati. Monggo bareng tak pikir-pikir, nggonku ngimpi iki nang magepokan karo anakku Bagong. Waduh. Ngopo Gong kowe, Gong? Aku ora ngopo-ngopo. Aku bapak ngimpekke kowe. Ngimpi apa, Pak? Aku kok dadi kaya duwe gawe mantu. Monggo sing tak dandani cara manten lanang, lah kok anakku Bagong. Bagong tak dadekke manten ning kok putrine uring ngono. Urung kok uring. Iso urung ngono. Mantene wedok kok urung ngono. Aduh, Gang. Gang. Ngapa? Bapak ngimpi kowe dadi manten. Alhamdulillah. Muga-muga kasembadan penjangkane Bapak. Karang ya kuwi sing tak arep-arep, Pak. Piye aku biyen dadi manten ya ora tau seneng-senengke. Barang saiki malah ming dimpekke. Dilakoni, Pak. Bagong kowe ngerti ora tegese wong dadi manten? Ngimpi dadi manten ngerti ora?
Apa itu? Ngimpi dadi manten ki biasane cedhak patine. Cedhak patine. Maksudnya ya sing dimpekke kuwi iki cedhak karo patine. Ngayarawa. Ngayawara ora. Ngayawara nek do omong ngimpen to sambung rapet karo wong urip ki cara ngendi? Ngimpi-ngimpi, urip-urip. Aja didekke siji. Bagong aku wis kulino kaya ngono. Kuwi meneh sing tuwa. Senengane kok gawe bab sing ora prayoga. Ditani, sapa sing mati? Ra kowe sih? Dapurmu. Wong tuwa kok dunek-unek kaya ngono. Senengane kowe ya ngedeg-degi anak kok. Ora ana sing arep gawe srana patiku. Aku isih panjang. Hidupku isih panjang. Isih kepengin nglipur para rauh para kesenengane. Tremongan. Tapuki mudar. Iki ki bapake kok mah muring-muring senget aku. Sehat wae ngene kok dimpekke mati rumasane anggepe kaya apa lho. Semare Kaden Prayetna samuriris eka balik. Titiyani gandayani Trisanya purnama sasi kilar-kilaran ingkang latan milang lintang Bima Sekti prapaning risang Werkudara Sumawur Raden Janaka kagiat Lurah Semar Badrana nyuwur pirawuhipun ingkang Bathara kekalih Semare Kaden Prayetna semuriris Pramara remang uswamya ngambreng kadi karunaning kaswase dosang ganda wastrat maja lengleng lalu mangulati Ndara Werkudara bekti kula Den ya tak tumbuk Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Ndara ya garing tak tumbuk Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Gus ya Pitruk tak tumbuk ya Pitruk tak tumbuk Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Den ya Bagong tak tumbuk enten apa gawe kaget rawuh tanpa sraba mboten wonten menapa-menapa kok mak jelek rawuhipun Ndara Werkudara kula nyabdipun Semar nyadong dawuh Den Semar kula prabdaku ning Karang Kadempel sayekti mung bakal nanting karo kowe nanting perkara napa kowe ngerti apa ora yen to Mbak Yuku ya kuwi Drupadi sawetara lunga saka negara Ngamarta. Gusti Ayu Wara Drupadi tindak saking negari Ngamarta. Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Nganti tekan dina iki ora ana sarta ora bisa ditemokake. Mula banjur mbarep kakangku utusan karo aku sowan menyang ngersaning Begawan Durna ya bapakku. Aku takon menyang didunungi para Drupadi Durna bapakku paring dawuh para Drupadi sayekti bakal bisa bali marang negara Ngamarta nanging lamun negara Ngamarta kudu ana tumbal negara Ngamarta kudu ana tumbal lah tumbale napa Semar sing ken ngupaya tuwin ken goleki kula golekane nek waton cetha tumbale wah Semar kula kowe tresna karo Pandhawa apa ora? Lahir batin to, Den. Sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil kula nika tresna kalih para Pandhawa. Pripun sampeyan ajeng dawuh napa? Yen kowe tresna karo para Pandhawa tegese kowe kudu ikhlas. Ikhlas bab napa? Jarine Durna bapakku sing kena dienggo tumbal balekake Drupadi Mbak Yuku ora liya kejaba mung siji. Wah, pripun ampun ragu-ragu. Bagong anakmu tak boyong tak dadekke tumbal.
iki mbok menawa numuse impenmu, Pak. Lha mergo ora wis dawuh kaya ngono. Kang, dong apa e? Kowe iki ngerti ora? Ngapa? Ndara Werkudara iki mau omong apa? Semar, Ngamarta mbutuhke gombal. Wondene gombal mau ora kudu ngomong sandangane Bagong. Basa budhek. Kowe kaya ora krasa kaya Kang. Piye, Pak? Aku ora iso mikir. Aku ora iso mikir. Kowe tak omong ya, Kang. Piye? Ana apa? Apa sing perlu tak tanda tangani? Kowe mlayu wae sing ado. Gundulmu kowe. Yaene kon mlayu-mlayu padake maling. Kowe tak omong ya, Le. Ndara Werkudara rawuh mrene. Kuwi Ndara Werkudara golek tumbal supaya Ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta. Terus rasa do nangis to. Terus piye maksude tumbale iki sing arep nggo tumbal kowe wer goblok. Aku Ndara Werkudara omong dhewe. Nek ra mlayu Yai loro kae ngerti pambegane to, Gong. Mlayu sing ado. Mlayu golek slamet. Aduh. Jan. Bagong aja nek ndi arep tak kowe ning negara Ngamarta. Weh, adalah. Truk. Kaya ngene iki ora tak adepi. Aku nyingkir padha karo aku nyingkiri masalah. Masalah arep ngoyak aku terus. Menengo truk, menengo reng. Aku tak mlayu. Piye, Pak? Bagong dienggo tumbal. Bagong dienggo tumbal, Pak. Ya ora nggo lapumbel to, Mer. Ndas kok nggo lapumbel. Aku dhewe ora mentolo. Lah kok kelakuane ndaraku kaya ngono apa Ngamarta ki ora enek sinuwun Ndarawati apa piye to? Walah. Lah kok jebul bener omongane Semar. Mimpi dadi manten ora kandhingan ana-ana kok aku arep dadekke gombal. Yo ngalah wis pisah karo kulawarga, pisah karo anak-anakku. Yem. Murti yem. Aku pamit ya yem. Anak-anak dadi jaga. Anak-anak dadi openi yem. Aku jalo pamit aku tak lunga sing adombane aku modar ya Mama. Monggo Ndara Janaka kene ngoyak wong banter ora jamak-jamak. Aku mesti kecekel iki mbok mlayu kaya ngapa. Ndara Werkudara nek wis matek Aji Bandung Bandawasa wungkal bener Rara Jonggrang. Melumpat mesti ngribani sirahku modar iki. Alah wis kok kaya ngene to uripku. Keloro-loro. Kelunta-lunta temenan. Ya, ngandel ora, wis arep tekan kene. Kena ora tak
gawe srana wis ora bakal rampung perkarane sing ora mlayu sing ada muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok Adipati piyambakipun pados gesang supados kula mboten saged ngoyak dhateng Bagong wah edan oyahe bocah kok ya pintere dioyak kita wis cedak kok ilang tak kedhepake wah Lendi Bagong kowe aja mlayu srana timbuling para Drupadi kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu Bagong wah kaya ana wong ambekan megap-megap wah Bagong aja ndelik Bagong wah kaya ana swara makmuk anggere kecekel lak boyong ning Amarta pak gecek sirahe wah nedi menungsane wah kaya ning kene wah Bagong aja mati aku wis badak bundas nan tak lakoni piye munggah gunung aku melorot sing pisanan sukses sing kedua kok sing tiba kondasku sik wah wis ngrekoso tenan iki piye wis Ndara Werkudara ketok ya wis kentekan akal wis ora ngoyak aku nang nganti aku engko ngetok petungul Kona Ndara Janaka Bagong ije urip sifat jemparing ratas gulumu. Mutar. Piye to iki nasib iki? Wah, jan. Aduh. Wes monggo aku ndeleke lawuh nang omah. Wis genah dipangan murtiyem. Dokoh banget oh tantu kok ayam goreng kok ngerti men kari sikil siji mangane jan wah luar biasa wis entang-entang mandang alas tenan aku wis tinimbangane urip ketoyong-toyong mati golek dalaning pati aku ngelampu apa jenenge apa to jenenge wis luwih becik ngalu. Ngelalu ndeng kok ngalu. Ngalu wae aku. Golek dalane pati. Dewa. Dewa. Dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula ingkang abdi tampun Bagong badhe pados mergi ning Pejah. Kula arep golek dalane pati. Pun boten wonten gunanipun kula urip ana kalam padang Dewa. Sampeyan krungu boten Dewa budhek kabeh. Manggul tenan aku ngarep kae kaya ana sumur. Nyemplung sumur kowe. Anggere nyemplung dasos iki nang ngisor kena watu padas mati sek wis. Wis menah. Amane aku mulih dadekke tumbane negara Ngamarta, tak ikhlasake nyawaku wis meneh. Dolut. Wah, lah cekiker. Nangka bosok dikopiok kari betone. Aduh Bagong lah kok dadi kita nekat kaya ngono ki piye? Nyemplung sumur. Monggo sumur tuwa kaya kene iki. Ngisore mesti ora ana banyune mesti mung padas suri. Waduh kita tekaning pati iki kok nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinenggo Bathara ora iso.
menggak marang kekarepane Bagong. Aku nampa duka. Wah, lah Bagong lak dadi nekat kowe. Bagong, kita aja mati, Bagong. Kita aja mati. Bagong, kita aja mati ora dadi keparenge Sang Hyang Jagat Kirinata. Sapa ta iki rame banget iki? Lho. Kita iki nyemplung sumur kae isih urip. Ameng sadengkol e. Mengkeletan bes iki apa? Jebul dong dikedhok. Lah kok kita iso nyemplung? Aku njero. Wah, trembelane iki weh lah Dewa Trondolo. Hus. Gunake trembelane kok nguneke Dewa Trondolo kita iki aja mati, kita aja mati. Heeh. Mergo lagi golek. Saja sembrana. Kita ulun jarwani ya. Pancen iki dadi lakon kita. Oh, mengatakan. Iya. Kita iki titah ing Jawata, mula sing gawe kodrat laku ning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho. Ulun nyebut kula sinten? Kita. Ulun, ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun. Ngene ya. Kita iki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampean. Tegese piye? Nek kula nyebut sampean berarti kita pukulun. Ora, aku sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula, saged sampean, ulun niku ya iso sampean, iso kula. Ah, ngono kuwi bener, ah nggih. Terus kersane kita Betrandata pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun Bu Kulun. Ampun Bu Kulun, kula pecahi kapan-kapan. Hus. Malah dipecah. Ngene ya, Bagong. Iki mau lho ditimbali Sang Hyang Jagat Girinata. Yang Sang Jagat Giri Pratika. Nggih, kersane ulun didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula seneng golek dalan ring road. Ah ya ora. Dewa tahu aja. Wala turun dulu. Setan tenan kira, ha? Nggih, keparengipun. Merga iki bakal dadi kamukten kita. Oh, kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa Bu Kulun? Kita bakal urun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Usanganipun wujudipun jenenge apa? Ingkang winastan Kalung Robyong Kencana. Waduh. Kalung Robyong Kencana. Iya, wujudnya kaya ngene iki. Iki kinan maring jeneng kita. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Kula nampun emosi ta Bu Kulun. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngaten niku pun. Nggih, Bu Kulun kula tampi terus kula kadhawan punapi. Kita mlaku wong idul bener. Oh nggih, kenapa tekan dalan gedhe? Minggo kita kaya nokal pethukno mutar kowe. Kula nampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe Bu Kulun. Maksudku aja nganti kok tok embakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu sawijining ratu. Oh, enten wong main. Ora. Kenci. Tegese kita bakal ketemu Nalindra. Oh, mekaten. Nalindra itu dijuluki Prabu Kalasreng. Kuwi sing Nidrawara Drupadi. Ah, ratu mau patenana. Ah terus pusakane Kalung Robyong kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat ing Saniskara. Bebasan Guru Kencing berdiri. Bebasan tinata mendat Jinara Menter. Nggih, wis tak akan dawuh. Nek wis tak pateni, sandangane Nalindra mau nggonen agemen terus kowe dadi ratu.
Niki omong kosong napa serius? Dewa iki ora tau omong kosong. Mesti nyata. Siap. Sendika. Wah, gleleng iki. Dadi ratu mulih nemoni Murtiyem. Bojoku mesti pangling, Mase kok saniki sandangane kaya ngono, Mase. Sampuk cangkeme dies. Karo bojone kok kaya ngono. Pukulan. Kula nyuwun pamit kula majeng mlaku ngidul mriku. Nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten? Lah, modal ora. Dicatet mula dicatet aja sembrono. Kala sereng. Sereng apa sereng? Sereng. Wujude buta. Patenono, sendika ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit Bu Kulun. Titah ki aja nganti disiki dewa. Kualat. Ulun sik sing munggahne kayangan kita mlaku. Sing keri, nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati lan jeneng ulun. Oh nggih. Monggo Bu Kulun kula aturi tindak. Ulun kondur makayangan. Nggih, ngatos-atos Bu Kulun. Salam. Kagem Bathara Guru nggih. Wus. Kita iki takok salam. Salam kangen. Kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu. Kula tak ana minggu ra sok mriko. Om dengkul matos. Werna-werna ora. Om apun wis lun kondur makayangan nggih. Ngatos-atos Bu Kulun. Oh iki takon karo aku. Bu Kulun Bathara Antrada. Lho. Bathara Antrada yo du kaya ngono. Wah, aku ora mung nyilih jenenge Bagong. Kowe sapa? Aku Prabu Kala Sereng. Sapa? Sapa? Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng. Iya, candhak dening aku, Mas. Oh, bareng ngerti jenengku. Lha kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku. Kowe sing nyolong Dewi Waradrupadi, ha? Saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong. Mula kowe utang nyawa karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jaluk Waradrupadi. Ayo tugelen jangganing Prabu Kala Sereng. Ah, tebak jajamu sirna Margalayu. Ampuh tenane asem. Bathara Antrada ya ora ngapusi. Wah, antem dadane diek langsung klekar. Monggo semono gedene. Wah, sayang Petruk ora weruh. Ora ana seksi. Bareng ya ora ana sing tak umuki. Wah, rugi iki. Kudune bareng Petruk weruh men do gila karo aku terus gleleng nang kampung. Trek rene, malah tak gajo ndasmu. Terus mara, gila karo aku. Wah, ya wis ra apa-apa. Tanggone sandangane buta iki. Negara Girika Dasar ratune wis tekaning pati. Ndara Waradrupadi mapane Ndara Girika Dasar. Nganggo sandangan buta jujuk Girika Dasar. Dewi Waradrupadi tak gawane kondur ning negara Ngamarta legane nganti. Ui, jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Iki sing nganggo sandanganing Prabu Kala Sereng. Mula aku kudu tekan negara Girika Dasar. Tak umumke nang setiap pos ronde. Nang pojok-pojok desa. Raja baru, raja bolang-baling. Raja bolang-baling sekaten. Iki jejuluk Prabu Kala Sereng. Ya jejuluk Prabu Patokol Bawarsari. Ingat, jangan kuwalik. Prabu Patokol. Aja nganti salah sebut Prabu Pakon Patokol Bawarsari. Wong Girika Dasar iki Ratu Anyar legane atiku. Menika sinten takon karo aku? Ratu Anyar. Negara Girika Dasar Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Bawarsari. Prabu Patokol.
Kenapa tertawa? Jeneng kok werna-werna. Ora jeneng werna-werna. Para Drupadi kok ngerti karo aku? Ngerti mergo kondangmu. Mergo kondangmu luar biasa. Cantiknya luar biasa. Basa Betawi. Iya. Memang betul. Lajeng kersanipun Prabu kala sereng sirna merga layu mulaku engke kudu garwa karo sampeyan. Kowe gelem ora tak pek bojo? Estu napa pripun? Serius? Nek tenanan yo arep piye meneh mengkene wis suwe ora ana sing tak suwitani yo kepeksane yo arep wujudane kaya ngono. Ya wis lah ora apa-apa. Ya wis lah. Ya wis lah ora apa-apa. Asli lahir batin, lahir batin. Wara Drupadi, cintaku, sayangku. Rembulan. Jan senenge ra jamak-jamak aku. Iki kok negara kok tanpa ana nayakane iki piye iki? Ketekan turis. Guna berpasang kalimat tapi terbeda geledek debat-debat. Kula ingkang abdi Nayaka inggih kadasar. Waduh, gleleng tenan iki. Brengose kaya ngene. Sopo kowe? Kula pun Lasirun. Lho. Tukang ngulur kabel. Iya, kasinggihan mekaten. Ora apa-apa, saentuke Nayaka. Iya, wonten menapa siwun? Aku pengen dhawuh karo Dewi Wara Drupadi. Iki. Ning aku kepengin wayuh putri loro. Lho, putri kali. Kowe sowan nang negara Ngamarta, lamaran Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Nuwun sewu, Dewi Werkudara Dewi Janaka. Kok naminipun jaler? Rasa cerewet to. Kowe manut ora ana tugel kula. Oh nggih, sendika ngestaken dawuh. Bunda saiki sendika. Drupadi, sayangku, cintaku. Wonten dawuh manjing ning klikep anu. Apa jenenge iki bahasane? Kalpataru. Apa? Kalpiko. Kalpiko. Tak boyong nang negara Ngamarta methuk calon garwaku ya marumu ing pewangi Raden anu Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Jaga ora? Jaga. Ayo buncal berdua karo aku. Iki sapa? Kula pun Adipati Lasirun. Saka ngendi? Kula saking negari Giri Kadasar. Diweji. Iya. Wigatine apa? Kula dipun utus Prabu kala sereng nggih Prabu Patokol Bawersari. Sesembahan kula enggal ngebun-nebun enjangan jejawah sonten. Mriki kula badhe nglamar ingkang nami Dewi Werkudara lan Dewi Janaka badhe wenengku garwa dening pepunden kula Prabu Patokol Bawersari. Wah. Setan alas wong lanang diwadonke kapok ora ndara dasih ucapipun Kakang wis kono mangsa Baranga rasakno dhewe lan rampung ana dhewe menapa wonten putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara menawi kepareng badhe kula suwun badhe kula pisunsungaken ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawersari.
tugasmu. Ana ratu tlatah sabrang madunke Janaka. Nggugu karepe dhewe candhak sirahmu. Jegluke nang lemah. Ajur kumur-kumur kuwandamu ora iso dikukup. Ayo, Ratu Gusti mohon tekan kene. Tak longgo parung waduke ora mudhar aja tundang Janaka parat. Weh, adalah matek kowe Ron. Buatange nang pinggir dalan. Men wis ben mati wae lah wong-wong Ngamarta padha runtik atine. Kagol atine. Dewi Janaka, Dewi Werkudara. Ayo ladenana pun Kakang Prabu Patokol Bawarsari. Sawe takon karo aku Raden Janaka. Aduh. Sayangku. Cintaku. Edian. Ora kanyono-nyono jebul Dewi Janaka persasat widadaringe Jawanta. Aku wis ora kuat ngampah hardaning karepsen. Cium. Ora nggih tak dupak raimu. Dupan mbok menawa ki tandha tresnamu karo aku. Oh. Ora apa-apa. Ayo, sampeyan kowe. Mengar dambunge kok porah lho. Aku ki sayang karo kowe. Meneng ta? Angel temenanan. Setan ndas apa kuwi? Ndasmu. Tidak ora apa-apa malah aku sing klumah. Kene Lursi jalma tan kena kene lho. Wong digdaya aja gleleng. Isih ana sing luwih digdaya. Aku Prabu Patokol Bawarsari. Wis apa? Werkudara. Aduh, maaf sayang. Nah aku kasar karo kowe. Aku ora ndiriat kasar karo kamu, aku sayang karo kowe. Wah, gilane. Sikil barang diambu. Diambung aku gila merinding kabeh. Aku yang merinding. Berarti kita dua sudah saling merinding berarti. Edan apa? Mulai ora kowe dadi bojoku, bojomu cengelmu iki. Wis to Pak, kelangan Bagong kok ora arep suduk salino. Wis arep gantung lho Pak. Bagong. Ora ana sing nglipur karo aku, Boleh. Nek ora ana bapakmu melu ora ana, aku ora iso pisah karo Bagong. Semar, aku jaluk ngapura. Wah, Semar, aku njaluk ngapura dipol. Perkara sing wis kebacut niku ora bakal iso dibaleni. Nggih pun anane kula nggih ngapura. Ning wit dina iki pun kula sumpahke Semar ajeng golek bendara liya. Ora ana gunane kula labuh karo sampeyan nek sampeyan mentala kali anak kula. Semar, aku sagu golek Bagong sak ketemune. Bagong durung tekaning pati. Mergo aku durung mateni Bagong. Ning pancen mau tiba ning jurang tak golekane, tak jegurane jurange. Tak gawa bali ning arepamu Bagong kudu slamet ning aku njaluk. Njaluk napa? Ana ratu jenenge Patokol Bawarsari. Jarine Kresna sing iso mateni ming nawa garing karo Petruk. Petruk garing aku tulungono. Mengko aku sing goleki Bagong. Nek ngapusi titenono sampean. Kok topenge kaya nduwer ya.
Iki ratu kok nganggo topeng apa tenanan iki? Iki rai tenan kok ya. Kok dapure kaya Bagong. Sapa iki? Kere-kere. Aku ki piyayi. Kok men ditemokke karo batur-batur kaya ngene? Reng, nek suarane duwer iki. Ora iso diapusi nek suarane duwer. Lah iya kok ya entuk sandangan apik banget kaya ngono kuwi. Waduh kerise. Waduh. Keris kok dedere kaya ngene iki. Saka ndas kewan kita itu. Ora ana matane ming cangkem tok. Ayo. Ayo ratu kok ya sepatune siji, selope siji iki piye iki? Kowe rasah do cerewet. Ayo minggir. Dewi Janaka, Dewi Werkudara dadi garwaku. Langkauna batange telo gareng. Piye? Wong kok terwelu ngene kok sumbar. Kowe wani karo. Aku wong Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Nek mengko kowe ora gelem mundur, meneke Dewi Janaka, Dewi Werkudara njaluk mati cara piye? Woi! Rastra! Semene wae aja sesek-sesek. Tak seseke wis ora gelem cecok nek do kesel kabeh iki. Ngoyah nayuh Baskara Titi Mangsa. Ical wujuding kelurap nenggih Prabu Pataka Bawarsari. Babar dalem wujud kelurap Bagong. Miwah Sang Dewi Waradramati. Aja wae. Ngandel ora. Grelenge ra jamak-jamak. Wis anggere konangan kere loro iki wis. Ra sida mukti aku. Lah kowe ngopo e, Gong? Aku doyak. Apa mau? Ndoro Werkudara. Nyemplung jurang. Heeh. Bingung ya iso dapusi ta, Tru? Kok iso dapusi? Aku gayane nyemplung sumur ning jane sumur iki cethek. Oh. Aku nang sumur ki ndekem dewane. Weh, Bagong, Bagong, aja mati, aja mati. Aku terus medungul, ngapae? Ngono. Dewane terus kaget, terus aku dinae pusaka kalung robi angkon mateni Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng ki sing nyolong Dewi Waradramati. Berarti ketemu Dewi Waradramati. Heeh. Nang ndi? Nang akeh kuwi. Waduh. Akeh ulo, iki tumuli ae. Weh. Kok sore mau, Bang? Ya ini kok ngentokke bahan tumuli. Tumuli ki apa? Wature nemu ning kali. Nyau. Antil mudar. Sing tok ngendelikke ngono, sapa? Dewi Waradramati. Heeh, ambok ditokke. Gusti Waradramati medal Gusti, niki pun paripurna lampane Gusti. Jarak tenan to aku ki wis mbatin kok. Ana ratu kok rupane kaya tempolong. Mula terus tak goleki mungsuh gareng karo Petruk. Wah iki sumbere iki. Nek ora ana iki aku tetep tekan sesuk sore dadi ratu terus to. Ayo ora sesuk sore lakone wis ganti kok. Tau jujuke dadi ratu. Semar, kula rene kok. Pripun? Anakmu wis Mandel ora. Malah mung diajar karo Semar. Ketoke tresna ning plak-plek saking tresnaku karo kowe. Werkudara. Oh, rene kok. Piye? Sing dadi ratu mau sapa? Aku ora ngerti. Sing lunggone mburi dhewe sapa? Bagong dadi ratu. Heeh. Lho, ora basa. Aku arep mateni aku kok. Mau saiki wis ora. Sumpah? Yo, ora. Aku tresna karo kowe. Aku ya tresna karo kowe Dewi Werkudara. Ndasmu. Aku lanang dulekke Dewi Werkudara. Syukur kapokmu kapan kuwi. Lara ora, Gong? Ora. Aku isih ampuk. Sisa-sisa ampuk aku isih kok. Wah, iya syukur.
Bagong aku njaluk ngapura. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Iya. Niku ditajeng tiba niku endi? Iki apa piye? Heeh. Nek tak gawake kene ndak disaus apa. Edan. Lagi diduduhke wis disaut. Syukur Bagong kowe iso gawe srana kundring Waradawati. Nggih. Nggih karang sedaya menika ming dadi lantaran kok, Gus. Iya, Bagong. Tur wonten ing salebeting cariyos menika janjanipun menika namung piye gegojekan kemawon. Ning salebetipun gegojekan samboten-botenipun boten ketang sekedhik. Wonten ing lampah menika mesti wonten pitutur ingkang sae. Lah pituturipun dipun pendhet, ingkang awon dipun bucal. Sampun wonten contoh kaca Benggala mawarni-warni wonten salebeting pergelaran wayang kulit. Mugi-mugi sedaya manggih raharja niskala. Weh, edian nggon aku dipek kabeh keparat.